Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ide sih mantuk blonjo pagi-pagi loh. Pating kerintil kayak gini loh. Kok suminten edan sabune tak cangklong nih guys sampai tengah ngisor yo. Turut dalan tak eling-eling kok suminten edan. Arep tak kayak ning jerone kresek iki kan isine iki telur. Dadine wedi nek nyeprot tak sampir-sampirno pundak ngene iki. Kaya suminten edan bar ngerampok jajane bakul-bakul. Wes, ayem guys, nek wis duwe persiapan sabun cuci, duwe persiapan ndok, minyak goreng, wong wedok wis ngene iki lho. Dadi niki kebutuhan sing sekirane apa? Penting-penting iki wis duwe brambang, bawang ngono ki wis. Ayeme ngadubilah. Angger minyake habis, minyak goreng, terus apa LPG, terus nerak brambang, bawang wis. Duit 100 ngono wis ora ngondro, guys. Wis ora ngromesi. Piye toh minyake kok kena tepung kabeh iki mah bakule. Wis ayem duwe minyak, ijek duwe brambang, ijek duwe bawang. Wis duwe persiapan ndok. Soale Dinda ki mam obah sithik ngene ndok, guys. Engko sarapan sekolah sithik-sithik yo ndok. Bengi tengah wengi mam yo nyeplok ndok. Mangkane ndok sekilo guys, kadang orang anggok norong minggu. Seminggu nek wis entek. Tante ka abene kok wis serong-sereng. Masak apa bes? Dong-dong Teri ya? teri. Campur terong. Lah tante masak apa be? Aku ape ngoseng kates nyambel iwak sangit. Iwak sangit aku kok njemur iwak sangit. Ndak apa itu yo bingung ya aku nang Kayak warung. mambu ngono ku lho, mambu sing Anake yo tempe tahu lho ndek iki wis bar tempe tahu wis metel wis. Ngono-ngono kuwi ae. ape pelan yo. Dek isi akong tangi ya? Jam 12. Sa. Kayak dulu suaraku derak. Tak njupuk kates guys, saya njupuk kates. Guritan ambil kates. Tante iki sampai jam 12 sampai mantuk. Walah. Lah aku cara mono gak ning ndi-ndino melok kudu melok aku. Jam 12 sih. Ning ndi? Anu pra pegel kok guri. Ya karo turu Ya apa iso turu? Piye? Kudu ni motor. Nek piana nyepet sedih. Jek ayo aku godhekno kates ki to. Sapumu lho, Mbok. Ora guri nyepet. Ya ayo, nggo kasur kayak ngisor Lah kowe motore buat Duh. anu Walah. Loncenge do ceblok kabeh kok ngene iki, Dok. Tak boten. ala ya tikus ya. Walah lah kuwi kok sak mono-mono gedene. Endi? Sing cilik ae apa tak useng-useng sing ndok enom aja tuwek. Tidak tuwek iki. Cilik lah. Godheke Apa tengah nyepet cilik kuwi lah lho. Nyepet cilik iki ya. Iya. Ya wis. Ya kuwi lho dengan sampai ngoseng terus nyambel iwak sangit. Dadi iki lho bloncenge kok sak meneme gedene. Aku ora tau nganguk rene lho kok wis sak meneme gedene kok ngene. Rene iki ora namatno. Iya nek mendino ki yo ngguwaki sampah. Lah ngono yo gak namatno kene. Lah iki lho. Do cowoblok ning ngisor koyo ngene kaboten. Lah wong woh yo ning dhuwur gak. Walah guys, dikelo karo iwak pitik Jawa. Enake. Blonceng. Apa? Walah, godhong sapahku kok wis
dhuwur-dhuwur ki sesuk di eseng-eseng untuk sak masakan. Di campur karo godhong telo sapah, dinyemek-nyemek ning wajan. Jos tenan pokoknya. Mbok kek endi ta katesku mang ta? Kates. Loh, makno kates dikek endi? Wis digorono. Walah, ya wis. Oh, tenan Dek Sandung suaraku. Ya tetep bercep tangi. Alah aktivitas. Aku Dinda ndek bengi wis umbah-umbah. Lah tak kira-kira engko nek udan sak wayah-wayah esuk melok icir, Nduk. Dadak man ora sida udan ya guys, arep-arep udan. Sing daerah kono-kono do udan lho. Walah. Ning HP kuwi anu pur, ning HP iki. Kuwi lho luar negeri Hong Kong. Walah puting beliung kerak ning HP. Ya Allah. Aku ki omong-omongan mek Mas Arif mah lho. Gendeng kaya ngono iki do mlebat kabeh kok. Aku ngene wis gak sah petuk lah le, pirang-pirang dina nek seminggu lho aku ora tau petuk. Lah mbok ade kowe iki ndi? Aduh kewekelen Mas Sam, wis ora petuk irunge lah aku. Ora tau petuk. Wong yo gremeng ae. Lah. Lah disen-disen gojes, Mimi. Lah. Halo guys, ngono. Lah. Lah. Nyawane ora genep kuwi. Lah. Lah. Debu kucingnya berdarah ya dek kakike ya. Lho, apa enterak kucing? Kucing ki dinggirno ning tengah dalan iki. Heeh. Lho mobil mlaku rek semarani mobil neh Lho, lho. maksudnya iki sing enterak iki kowe apa sapa? Iya. Walah, yo yo. Terus dinggirno mandek lho kok malah mobil mlaku. Lah gak mbok gawa mule. Jelok wong kono terus ditakoki Yaya Piana apa jenenge kate. Lho, mati berarti. Urip. Cek urip. Nang blosor-blosor mlakune tadi cek urip. Walah. Apa tak go mulih piye ya? Go mulih kucingnya sapa aku ngono iki. Yo gak oleh, nggone Mas Arif diterak wong ngantek mati lah yo. Dijaluk yo gak oleh. Yo panggah dipendem dhewe. Aku yo sing ngopeni iki yo gak roh mbok kucing omah kucing liar. Terus anakku balik Pak Monter ki mbek anu ki tak ngene mosok di Lah ning daerah ndi iki? Ning daerah ndi? Sono ae nggih metu kok lu. Lah tak kaya bajangan kok. Walah. Mbok kei banyu atuk masaku garingan ngene. Engko disapno iku mbek enak ini. Nek ketut tak kaya bajangan, ngono golek bajangan. Bejang ya sih. Ning ndi? Diblakno ning jeng. Ayo Nduk ngoceki ke atas, Nduk. Mama iwangi masak kok. Aku agak untuk jajan plok-plokan opo iki, Dinda. Tak resir nek apa-apa Lah, digobuk kabeh. Ape sekolah iki tak kei totolan opo iki? Iki ngopeni sapa kok Ning tebunan. nganu Jameni woh ndek pas nebang paling nggone ndek dhewe. Mbak anu bocah pun di dhewe kok baratnya. Mbok, gak roh. Ini baratnya iki lho. Iya. Ayo ngoceki ke atas, Nduk, rene, Nduk. Sah. Mosok nek sangude semono kae. Monggo sarapan, guys. Entukku masak ki wis mateng. Disih wis ngeler. Siap sarapan. Oseng-oseng kates. Sambel iwak sangit. Terus iki dadaran ndok. Kayak ngene, guys. Wis ngeler sego. Monggo sarapan. Iki mau Pak Su bar sarapan tapi katese urung mateng, sambele urung mateng, dadar ndok, guys. Pak Su sarapan sego karo ndok. Dinda yo ngono. Wis sing cepet ya wis kuwi. Dadine iki engko kena engko mam sedina. Kates karo sambel iwak sangite. Wis ngono wis nikmat ya, guys. Lawahe kerupuk yo enek. Ning toplas-toplas kae perkerupukan. Karek sing mam milih sambel apa milih
kerupuk lah woe. Nyucine wis ndek sore, wis saret rono guys. Rong ramban ndek sore Dik Dinda bar magrib kae nyucine wis bar. Dimulai jam 5 sore nyuci sampai bar magrib pagi selesai. Dadine esuk ngene iki umpama kok ndek sore enek udan desih ya langsung gercep melok ning mbahon. Dadi persiapan lho guys, mendung peteng langsung umbah-umbah. Mun nek gak ngono piye ya kualan. Soale esuk kan desih ya gung sempet umbah-umbah, isane ya sore. Dadi ini ndek sore gak sida udan, mendunge kaya ngono ya terpaksa ning omah ya guys. Yo urung enek udan iki diapak-apakno ya cek ngenteni udan sing ijir iku. Ada apa, cah cantik? Mesti goleki Pak D. Iya ta? Papa. Oh, oseng-oseng Udang. kates. Useng-useng kates. Terus iki sambel iwak sangit. Gak bareng didemek pedes, Dik. Main Pun juga bareng tunggu dolanan Pak D kok gak doyan. Pak D gak doyan nggih pedes nggih. Aja ngedek sama dikek endi mau njaluk mam. kades. Nggih, pedes. Nyuwun mam. Nggih. But. Nyuwun mam mboten. Nyuwun mam mboten. Mama. Enggak mau. Kok enggak mau sih? Aku tuh. Kok enggak mau sih? Mau. Enggak mau. Ibu nih ndi, Nduk? Ibu teng pundi? Adek. Ibu ngapain? Ibu ngapain? Adek. Nek ditanya ngono kuwi lho. Tak tinggal kah? Opat ngene kok teko marik-marik. Gua ya. Gua ya. Tidur. Ini. Mbok kon mangku mamak ngene to. Heeh. Yes. Mantele. Gak pareng digawa ning ndi-ndi, engko mamak goleki lho. Nyemprot guys, nyemprot suket. Dek mantuk, dek ngantek yaene meneh. Oleh warung. Alah, lah batinku wong nyemprot karek jere nutukno rong tangki. Telung tangki, lho kok ngantek gedhuk urung balik. HP ya ditinggal ning omah. Ning warunge sapa? Ya Allah, lho nyempret ning kono rek terus sak semprotane mbok go ning warung. Penggian. Nyawang kok. Wis mengkene nah ora mulih. Lho sempretan, nggowo sempretan nek sawahe mbung anyar rek warunge dong sambi kuwi ndratuk nang semprotane dibalekno mulih sik adus agek ning warunge. Bar kok sawah. Langsung digo sak semprotane. Mengkene nah kuwi. Alah. Wis sekesuk kuwi bingung goleki kowe ae. Lah apa iku nang omah? Ade andi ade kan gak ero ning mburi kono. Tak muni nek sawah nyemprot. Dilukne serene neh. Lah iki mang basa aku bar adus sak munggah mendhuwur rene. Lho temok mak HP-ne Pak D. Gliduk ning kene. Wes. Sa? Dek sa? Kalau di seneni Pak D, gak oleh HP terus. Pak D ndi, Nduk? Sa? Pak D ndi? Lho. Seneni gak oleh HP terus. Mpun nggih. Mpun nggih. Dek. HP terus. Wis bar ya, wis do mati resik ngono sik iki. Sawahe. Lah Mbah Kardi mangan. Piye? Kok perangkal piye yo karek
kok solar gue Anu plaktore diselai kono. Lah mbok kerak kali dhewe mbek Agus niku kok yo. Karek nukokno solare malah sepete do mati ya. Sekesuk ndrebar nek termo nglariki ngono. Sedina. Karek nukokno solar mbok rek-rek karo Agus ngono ya. kali sih. Mumpung ditawani gratisan karek nglakokno dhewe kok. Alhamdulillah guys. Mau awan iki dhisik ditelepon karo anak lanang. Ternyata tenagane iki agi wae teko kok mbahon ditumbas nomi, es teh terus es campur. Lah aku ki ditelepon kon melok mam ning kono. Sing mam cuma bakso, mami ayam, mam es campur. Sing aku gak melok mam guys, soalnya aku bar mam kok omah iki sak piring. Terus iki mau isek turah yo eling Dinda, diparingno Dinda isek sak bungkus. Terus apa es campure sak bungkus. Tenagane yo wis bar mam kok kono, sing nang omah yo sek digawani. Pokoke alhamdulillah tenan Jumat berkah, semoga berkah barokah yo le. Rezekimu selalu ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi sehat selalu, panjang umur. Diparingi rezekine iki lancar terus. Dek, nyang dibuka, aku tak nyapu. Ki mau dhisik iki tak terno dhisik guys, soalnya ngono adem gak enak ki mumpung isih anget tak terno Dik Dinda. Soale aku bar mam kok kono mang isah-isah terus karo nyapu ki cek arep tak sapokno sing arep. Tak terno mantuk sik. Wis pokoke lemah teles nggih, Gusti Allah sing bakal bales dan semua family online tanpa terkecuali sing wis nonton kontennya DC selama ini ya. Banyak-banyak berterima kasih. Mbok ya sing deres ya Allah. Nek deres kan DC iso mergawe melok-melok ijur ngene wong-wong ya guys. Kok terima kritik tok. Gemes tok. Ratane ora teles. Langsung dhuwures. Sesuk enak info icir. Oh, grecep ya guys. Sing terus Gusti paringono udan sing terus. Yen do icir sing wis icir ya bentang do tukul. Angger angin ini biasanya yo gak sedudan. Alhamdulillah guys, ya Allah diparingi dan terus tenan, tapi aja angin ya Allah. Teruslah tapi aja angin. Rondo angin sithik-sithik guys. Ya Allah. Teruslah aja angin. Rondo angin nih ya. Dinda kan Dinda jak metu. Lah yo dipenging mangan es arek yo ngetres enak-enak. Kok gebres yang blebeke sak donya. Kandhane ngeyel. Alhamdulillah. Mar deres murah jatah sesuk ki mergawe tenan, guys. Wis kowe jatah mergawe.
Alhamdulillah guys, iki mau dikelunting untuk info ITER. Alhamdulillahirabbil alamin. Sesuk eneh nang kadung udan ngene iki wis info iki terus aja guys. Mari wong tani kan yo ngenteni udan, pokokan udan. Nek gak udan yo piye ngono, gak wedi nek gak tukul. Besok Pak Suni paingan. Besok itu paing ya. Paingan. Ya guys. Dinda. Dek. Nek arep mam nganu ndok sambele tak kene ning kulkas. Dinda nek arep mam. Wis ora hitung bengi, ora hitung ngono wis. Angger nek regetan sithik ya wis nyapu Dinda iki. Sesuk ibu gak iso nyuci esok sore lah ya Din. Nek wis bar ngono lah. Lah aku icer iki. Cara diumbah saiki angge saiki tok.